dijawati. Mana tepuk tangannya dulu. Setelah dikarantina sekian lama, iya, langsung dikeluarkan, wah jan kelas berat temenan Bang Lur. Pancen endi suara. Bu Eni karo Bu Katarina, adik nyanyi ini janji nak foto batu. Cocok ambek jenenge. Heeh. Catering ambek sapa? Oh, catering ya wis. Oh, kupinge rada sowak Bu Katarina Dian. Bu Katarina Dian. Ya wakil Dian. Rakyat mangko lho. Iya, iya. Suarane iya. Janji nak kutom batu. Iya, iya suarane. Lungguh nak ndukur watu. Iya. Ambek kecapan watu. Heeh. Dilalah kok ketiban watu. kebacut. Oke, sugeng raugi ibu-ibu saking Dinas Pariwisata nggih, Bu. Tepuk tangan Dinas Pariwisata Batu nggih nderekaken putra-putri nipun ingkang ngibur para sedulur wa campur sari tambane ati. Semuanya kelas berat delon sing gerong. Wah. Wis jan pokoke. Ngene ku nggo diingklik to. Ya iya ya ngono gak nggo diingklik ya kemeng ngawur. Apa sebabnya nggo diingklik? Ya supaya gak pegel. Nek biyen gak dingklian di. Apa? Langsung ini suarane dadi ucul ngalor ngidul kene metu. Oh, tapi nggo dingklik ini. Coba si awakmu sih gak dingklik, gak dingklik. Gak dingklik lho umpama suaramu ya apa suarane? Ya kono ya. Ya. Coba gak dingklik. Ngene pamane apa muni ya pas ya. Ya pas ngono di. Tapi nek nggo dingklik ngene dicengkal. Kene metu. Heeh, kene dimpet. Dimpet. Heeh. Tapi kok mari nyindan yo metu kabeh di. Sing nabu kalungan sarung kabeh iki ciri khas batu. Iya, teko batu. Dadi iki iso kena campur sarian ambek kena gayasinan ya kena. Iya. Tapi ya iku sarung iki gak ada sing wote kutu gledeng iku. Tepuk tangan tuh ijo, manunggal laras. Sarungnya mari balen orek pentaris iku rek. Ya wes iku mang bombokan iki. Sing menyanyi lore membombokan iki. Bombokan. Iya, Dik. Dorong Bu Wiwi sing tampil iki tambah. Wah, wow, luar biasa. Nek ngono ditokno kabeh bombokane, Dik. Iki kon ngadeg pisan, Dik. Aku tanduk kene. Amblek-amblek iki. Ya apa tekan dia kan nama. Iya, awake dhewe. Aku teko Malang, Dik. Teko Malang. Iya. Iya. Numpak ya Kerang Alam ya. Kerang Alam arek Malang. Pak Jan aku asli Malang, Cak. Ya Kerang Alam, Cak. Oh, Malang ah? Iya. Arek Malang ah? Ya. Ya. Enggak apa-apa kok, ah. Gak apa-apa, gak apa-apa. Ya wes. Gak apa-apa, Dik. Kripik situ rupanya abang kok. Nggih, Pun, nggih. Jenengan iku lojak padahar sareng-sareng mawon. Nggih, dadi nonton campur sari, mari nonton campur sari, wetenge luwe mangan bareng nggih melok kula nggih. Nggih. Ditanggung semuanya kebagian pokoke. Ya. Kon jam mangan nang ndi? Eh? Kon jam mangan nang ndi? Lho, nang gone Sri Kedaton, Rek. Jombang. Loh, Restu Lesehan Sri Kedaton, Jalan Raya Sumobito 189, Mojo Agung Jombang. Bang. Semuanya menu ada. Iya, iya. Misalnya kamu seneng daging sapi lada hitam ada. Oh iya iya. Daging sapi Sichuan, gak tau mangan paling kon. Gak tau jenenge keteru di. Terus ana mana iki mon? Iga bakar penyet, ana mon. Iga bakar penyet ya. Heeh, tenderloin steak. Rukun. Sirloin steak, chicken steak. Kepiting steak asam manis. Kepiting gak ada steak. Gak ada. Iki lho, naik lho. Apa iki? Bilyat steak. Ya lah kelalekan lah ini. Kepiting asam manis ugi kepiting Sichuan mon. Iya, iya. Aneka Chinese food ada, ada sop bibir ikan. Wah, gak tau mangan kon. Sampai asparagus gak tau mangan kon mulane nang gone kono lho. Restu Lesehan Sri Kedaton, Jalan Raya Sumobito 189, Mojagung, Jombang. Nek jenengan mbok menawi ada pesta pernikahan, mantu saged ngriku. Tempatnya luas, tasih alami nggih. Ada hall full asik sebenarnya, full musik dan full AC iya, ya. Bisa untuk ulang tahun, reuni, arisan dan lain sebagainya. Hanya di Restu Lesehan Sri Kedaton, Jalan Sumobito, Mojagung, Jombang. Kembali ke campur sari lagi. Ya. Iku mang mari sing metu sapa, Mang? Mbok-mbok ane. Mbok-mbok ane. Lah saiki anak-anak ane. Melok anake. Ya melok anak ya melok sire. Cili lah, cili. Dwijo Manunggal Laras kan melestarikan budaya bangsa. Iya, iya. Ya, kita panggil penyanyi yang satu ini namanya sopo iki jenenge, Mon? Melinda Di. Kok Melinda Di? Kayak iki sing tersangkut korupsi kok, Andi. Kok Melinda Di?
Melinda Ayu. Ya, Melinda Ayu ku lagune Aku Wong Batu. Ya. Terus dilanjut lagi Cinta di Matu ning Ambar karo Cak Kidun, dilanjut Nonton Wayang ning Lisdiana. Tepuk tangan. Oh, Dijo Manunggal Laras Batu. Kene nduk, ayo nduk, kene nak, kene nak. Oh iya nah, sik temen to. Cung wilik temen iki ya. Wong sik cilik. Kelas pinten, Mbak? Kulo kelas 6. Kelas 6. SMP. SD, Pak. Oh, SD. SD wis golek pangan dhewe rek. Wis sering tanggapan, Nak? Nggih. Sering tanggapan. Duwe kon Pak dhewe takane makmu. Eh, ojo. Tak kandhani ya. Nek bapakmu, ibumu njaluk aja dikeki. Aja keki, Nak. Iya. Bapakmu kelas 6 wis kon golek pangan ngono. Heeh. Tepuk tangan Melinda Ayu, monggo. Perjuangan ne lo patu
jujur ojo nganti selip. Opo garis urip kudu pisah. Senatian aku bisa rapat kembali. Ojo cilik hatimu aku ngalami. Lungaku mongko lepat karyan kang besanmu bebrayan. Neng ati iki sayang ora medhot ta tresna. Tangaku buka ngeteni Gusti paring rejeki. Neng jero ati iki kangen enggal no bali. Yan aku ing moncong ramegat tresno, tresnaku mring sliramu ra bakal liyo. Bebiarengan kanteli sapa prang setia muga setia jodho ing selaminya. Oh,
aku ing monco ra pegat tresno tresna aku pengen sliramu ra bakal liyo kebarengan kandeli supah prasetyo thank you.